Nah sekarang kalau dihakikatkan di dalam ajaran Satariyah, sholat daim itu sholat sepisan kanggo saklawase. Lho ngoten lho. Nggih. Sholat sepisan kanggo saklawase iki sholat daim. Nah, nak kon ngandakno piye kon critakno piye ini ya ada tempatnya sendiri. Nggih. Sholat sepisan kanggo saklawase. Cacane piye? Juru ati kan duwelem sono kuwi krasa rumangsa lan ngrumangsani. Kula Bratasena sak jeneng kita sak juning go garba apa kang sira dulu yo, Ngger. Nggih, nggih. Wah, pikulun. Teng mriki kula namung binglung bilulungang. Teng mriki elang mboten ten kiblat lor kidul tan kula ngandhap kelawan nginggil. Lah gitu. Teng mriki kula namung bingung, kula namung tentrem permanem tanpa sebawa. Pikulun nanging teng mriki kula saged nonton wonten cahya setunggal, urup setunggal tapi warni 8. Kita lanjut pertanyaan selanjutnya ini dari akunnya Nur Samsiatin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon penjelasan perihal bab sholat. Yang pertama adalah sholat wusta, yang kedua adalah sholat daim, dan yang ketiga adalah sholat ismu alam. Nah, niki penjelasan tentang sholat wusta, daim, dan ismu alam. Untuk sholat wusta itu sholat yang enggak pakai waktu. Karena sholat wusta itu enggak ada luhur, enggak ada ngasar, enggak ada maghrib, ada saat-saat bisa sholat. Kapan saja, di mana saja, tanpa milih waktu dan tanpa milih tempat. Itu bisa disebut sholat apa itu? Sholat mutlak. Sholat mutlak, Mbah. Terus untuk sholat daim, Mbah. Sholat daim itu dalam arti daim itu bisa dikatakan istiqomah sih. Tapi sholat daim sendiri sekarang di dalam saya gambarkan di dalam dzikir Qadiriyah wa Naqsabandi ya. Dzikir latifah sendiri. Dengan dzikir latifah itu satu napas 100 tasbih. Dengan kalimat la ilaha dan ilallah, la ilaha illallah itu satu napas 100 tasbih. Satu latoid itu satu latifah itu adalah 300, berarti 3 napas. Nah, maka yang namanya daim itu dengan syariat ini ya. La ilaha illallah itu apabila disampaikan dengan lisan seperti ini nggak akan bisa. Coba satu napas hanya 100 la ilaha illallah. 100 la ilaha illallah hanya satu napas. La ilaha illallah daim. Tapi kalau secara dibaca dengan cipta lesan mungkin saja nggak bisa. Sudah bilang di karepe sholat daim itu kata daim itu kan ajek toh ya. Gak pedot. Nah sekarang kalau dihakikatkan di dalam ajaran Satariyah, sholat daim itu sholat sepisan kanggo saklawase. Lho ngoten lho. Sholat sepisan kanggo saklawase iki sholat daim. Nah, nak kon ngandakno piye kon critakno piye ini ya ada tempatnya sendiri. Sholat sepisan kanggo saklawase. Cacane piye? Juru ati kan duwelem sono kuwi krasa rumangsa lan ngrumangsani. Kuwi ada uni sendiri. Yang untuk menentukan 4 atau 3 perkara ini. Ada satu titik yang tidak bisa dijelaskan Ya, secara umum. karena kalau sebenarnya dia punya adanya tahu hakikatnya sholat daim itu segala sesuatu yang pandang bisa menjadikan sholat. Segala sesuatu yang dipandang bisa menjadikan sholat karena bisa musulkan kepada Gusti Allah. Bisa mengembalikan. Bisa mengembalikan, merujuk kepada Allah. Artinya alam ini sebagai tasbihnya. Prosesnya nggih panjang. Nah, yo bukan panjang lagi ya. Kali lebar, kali tinggi. Kanjeng Nabi saja masih belajar kok.
Lulusnya sekarang ini sudah enggak ada. Sampun lulus. Lulusnya berarti pun nilar dunya. Terus untuk sholat ismu alam, Mbah. Pripun penjelasannya, Mbah? Ismu alam itu permohonan, ismu ki jeneng. Nggih. Alam wis ngarani. Jadi nggo Asmaul Husna yang bagus. Jadi sholat ini hanya untuk memohon, untuk permintaan kepada Allah. Nah, tapi mulai dinamakan ismu alam, kabeh sing nganggo jeneng-jeneng alam kabeh. Nggih. Ismu nuki wae kurang lebih. Asmaul Husna kurang lebih. Juga seperti itu. Oke. Selanjutnya kita pertanyaan berikutnya ini dari akunnya Trihara Janto. Ini Kang Janto Bayat, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Mbah Nur, izin bertanya, bagaimana cara Bima bertemu dengan Dewa Ruci dan masuk ke telinga kiri Dewa Ruci yang kecil untuk mendapatkan ilmu kasampurnan? Padahal Dewa Ruci kan kecil, pastinya telinganya juga tambah kecil. Matur sembah nuwun. Ini Mbah, bahas tentang wayang. Tentang Dewa Ruci Bima. Nah, sekarang di dalam wayang itu sendiri kan ada objek, ya kan? Ada letterlik, ada simbolis. Ya. Seandainya dibaca objek atau dibaca letterlik, tak kira ya gak temu. Kalau kita menonton wayang harus punya dasar 4. Legenda, takta, sastra, dan sandi. Kalau nggak punya dasar 4 itu, maka tidak akan ketemu. Semuanya dibaca letterlik. Iya, semua dibaca letterlik. Apa ono menungso tangane papat? Yo yo ora eneng kok yo ngono kuwi. Lah tangan papat ki lambang apa? Lah itu kan ada pandangan-pandangan itu tersendiri. Nah, bagaimana Sang Werkudara bisa berjumpa dengan Dewa Ruci? Sang Dewa Ruci dan masuk ke telinga kiri. Nah, maka waktu itu dengan lelakon wayang-wayang itu kan sudah dibeberkan. Sebab apa? Nalika dhewekne kuwi kenggoleki sepisan sesajine kudu kayugung susah angin. Goleki nyatane ora eneng wong kabeh mewujud celangkriman Bratasena kang kudu bisa batang. Jane kayugung susah angin iki ya mung nang awakmu dhewe. Kayu ki basa kayugung susah angin basa campuran. Kayu tegese hayat. Hayat tegese kehidupan. Gung iku kang gedhe to luhur. Nggih. Gegayuhan kang luhur lan gedhe iki mau tanpa nganggo napas gak bakal teka. Mula kayugung susing angin iki mau manggon kon napas kelawan upusmu ing saben dinane. Mbok gunake nggo apa? Mbok gunake ge apa? Nang gempang nak saiki kayugung susing angin. Susing angin iki ning jero kompo nggih. Nggih. Kompresor. Kompresor. Nah, terus akhirnya diganti karo Begawan Durna kuwi. Saiki tak ganti sesajine ya iki ora kayugung susing angin. Saiki tak ganti banyu perwita suci. Nggih. Lah ngono rek. Nggih. Sebab apa? Kuwi kanggo sesajining wejangan sastra Jendrayunerat utawa kasampurnan. Kawruh kasampurnan palipurnaning wangsit ya ngono to nggih. Dadine enenge iki ana sajroning ana sing arani dalang ki mau sajroning samudra laya. Eneng sing arani telenging samudra minang kalbu. Akeh banget. Mula samudra minang kalbu, samudra laya iki jare samudra wis ngarani laya pati. Samudra minang kalbu minang wira. Nimang nggih. Nimang. Saurunge dilamar dipinang sik. Kalbu ati. Wong sing wis belajar minang kalbu wis belajar wong sing bisa netepi sembah kalbu lah gampange iki. Ngikuti bahasa ati. Ngikuti bahasa ati. Minang kalbu. Samudra ngendi manut nare atimu? Yen atimu ngulon ya segara kulon, yen atimu ngidul ya segara kidul ra ya ngono. Nah kono ambyur, nek diceritakno nganti akeh engko cegat dulur-dulure barang kae mau. Sing singkate lon jebur ing samudra. Jebur pungun-pungun, cat eling cat lali bawane wong kang kalimput ra ya ngono.
Ning mergo Denguni pernah diparingi nalika ning Gunung Reksamuka diparingi pusaka loro. Siji Gendhewa nggih, Gendhewa. Karo gelang Candra Kirana. Lamun den agem ning jero waris nang daratan ora beda ora ngono. Ning kelimpute wong kang lali ya, cat lali, cat eling. Wis gak ndek keyakinan tangeh nganggo lamun yen aku bisa hidup. Tangeh nganggo lamun aku ki iso hidup wis. Aku timbang hidup milih matine ra ngono. Karena wis gak mungkin aku iki hidup. Akhire ning kono ana naga Nabraknala ngakak gedine sak kelur kombang ngarah patine Sang Bratasena rek ngono. Naga Nabraknala ki apa to? Naga wis ngarani nagane wena ing raga iki nabrak kobar nala ki ati. Dadi kobaring nafsu. Neng dekne bisa nglawan, bisa dilawan. Ning kono mau Sang Werkudara naga Nabraknala kepengin ngarah patine sing karepe Sang Werkudara kepengin ngarahke nalika Denguni rung kelaburan Lisastala ki pilingan kang kiring. Kiwa ki nek basa biyen ya kiring. Nggih. Sing Denguni rung kelaburan Lisastala karepe berek tepekaning pati. Ning rening Sang Werkudara ki mundi kuku Pancanaka kuku kukuh panca tegese 5 naka landhep ele kadya peso pitung pinyukur. Modot sanalika. Dadi ning kono kuwi mekaelokaning jagat kuku Pancanaka modot nyogok telahe Sang Naga Nabraknala tembus sing walikat babar pejah kepisanan ra ngono. Ning pungun-pungun ilanging Sang Naga Nabraknala mau ana keanehan. Apa sundeling wiyati ing kono ana lintang Bima Sakti ra ya. Mula Sukron ora gelem prihatin tenan ya iso dadi duwe lintang Sukron Sakti mungkin. Lintang Bima Sakti. Karena Bima sih dia. Nggih. Nah, Tata Surya ya ana Bima. Nah, ada Bima Sakti. Tata Surya ada. Akhirnya Sang Werkudara kandas ana ing dasaring samudra ing kono pungun-pungun Sang Werkudara. Nggih. Cat eling cat lali. Ndupara banget sak jroning dasaring laut nang kono ana pulo cilik kang asri ra ya ngono. Sang bakasane Werkudara sak jroning batin. Aku iki sak temene ngimpi apa nyata. Nggih. Lah ngono. Ing atase sak dasaring samudra kok ana suwijining pulo cilik kang asri pinggiring pulo ana bocah bajang. Pangudara saring Sang Werkudara kepireng dening Sang Ruci Bathara. Kulup Bratasena ya jeneng kita ora ngimpi ning nyata ya, Ngger. Jeneng nyata. Kowe kuwi sapa ra ngono. Nggih. Bocah cilik sowane nungkak krama marang Werkudara ra ngono. Marang Bratasena ya mbiyen wong Werkudara. Bratasena. Ya sak temene ulun iki Sang Ruci Bathara ya, Ngger. Wah, aja clatu-clatu waton ngomong aku gak percaya. Sak ngertiku Ruci Bathara ki gedhe, ning kena ngopo masak jempolan suku. Ulun iki katone cilik, Ngger, sak temene gedhe jagat sini kapurba marang ulun ya, Ngger. Nggih. Aku ora percaya. Aku gelem percaya lamun to kowe bisa mbuktekke sapa sing nerahke marang Bratasena. Oh, iya, Ngger, Bratasena. Jeneng kita kuwi anak Pandu, Pandu kelawan Kunti patutan telu, jeneng kita Puntadewa kelawan Janaka. Nggih. Dene karo Madrim patutan loro, pinten tansen yaiku Nakila, Nakula Sadewa. Nggih. Dene Pandu anak Abiyasa anak Sakri anak Sekutem anak Palasara, kurang luwih ngoten, Padelan. Anak Manasa anak Bathara, Brama anak Bathara Guru anak tunggal anak Sang Hyang Wenang. Kulup sifat kang wenang iki kapurba marang ulun ya, Ngger. Wah, pikulun. Jagat mboten nekla sembah ndodok kelan basa namung paduka pikulun Sang Ruci Bathara. Sembah kula katur.
Dan niku nak basa jeli ya. Niku hakikate dalam cerita yang dipertanyakan kan karena sinten nggih Kang Tri niki mbahkannya secara akal. Ya. Jadi secara letterlik, secara hakikat seperti apa niku, Mbah? Secara hakikat. Sekarang ya mulai dari lahir dulu bukan hakikat. Nggih. Karena apa? Bratasena ki sebenarnya mau diloropke, mau digoleki patine, dipitnah, dicacat, dipaidu. Digolek ringke. Nggih. Nganti Durna sendiri dipepet karo wong Pandhawa piye wong Kurawa carane iso nyilakake Werkudara. Sebab apa men kurang kekuatan ing Pandhawa ora ngono. Nggih. Dadi intisari kan nalika ana ing Gunung Reksamuka, nggih. kula Bratasena. Dadi sak nalika ngedu kombo karo buta loro. Nggih. Antarane Rukmaka lan Rukmakala nggih. Ditu kombo pejah. Ing kono kaelokaning jagat ilanging buta kok kenapa rening batange yaksa ning malih nggondo arum. Saat iku dumuling ana swara demeling sadurunge karana kang kiring pungun-pungun ki samar-samar lamat-lamat ngono lho. Klub Bratasena ayo jeneng ulun Bathara sinten kok Bathara Bayu. Lah dene ulun iki Indra lah. Wong loro ngayi anu kabeh. Mula ngger Bratasena jeneng kita golek kayugung susing angin jane nek ngono singkate ra ngono. Sak temene ora ana yo ngger. Mula jeneng kita murid kang sigit kok lewangi kita munggah ning Gunung Reksamuka. Sak temene ora ana ning jeneng kita iki arep dipaeka Durna sak Kurawane. Nggih. Ning kula Bratasena jeneng kita ora kena daksia. Ora kena benci marang kakang-kakangmu Kurawa. Sebab lekase kakangmu Kurawa ki ala mungging kakangmu Kurawa tapi apik keduwe sira. Sekabeh nugraha iku mesti lewate kudu saka kepaekane Durna Sengkuni sak Kurawane. Nggih. Nah, pinangka kanggo ancik-ancik nggayuh nugraha. Mula jeneng kita ora kena daksia, ora kena serak-serik marang kakangmu Kurawa yo ngger Bratasena lho. Nggih. Kan wis diweling. Berarti intisarine setarane bisa ketemu Sang Ruci Bathara ya lewat melalui sing pitnahan, cacat, paidu, ngunem catur, dipaeka, diterima dengan ikhlas kaya Arya Werkudara. Terus kenapa, Mbah? Njenengan ngendika tadi waktu teng Gunung Reksamuka kok lewat kuping ingkang kiring. Terus Dewa Ruci masuknya juga ingkang kiring. Arti dari kiring niku pripun, Mbah? Karana kang kiring, kuping kang kiwa. Nggih, niku maksudnya pripun niku, Mbah? Lah mesti ya. Sing jenenge kalbu ati iki darah kiwa. Darah kiwa manggone fikir, daerah kanan manggone akal. Akal, nggih, nggih. Kaya ngopo? Wi mau pitakon kayane Narasalah Werkudara kaya iso mlebu karana kang kiring mongko Sang Ruci Bathara ki cilik. Nggih. Nggih. Ya mau tak dudono. Ulun iki katone cilik nang satemene gedhe jagat jane kapur barang ulun. Nggih. Lah saiki nek maca asmane Gusti Allah ki aja Allahu Akbar tok. Nggih. Saiki nek maca Allahu Akbar tok ya ora ketemu kudu apa Allahu Latif, Allah Maha Lembut. Terus lembute Gusti Allah kaya apa sih? Lah ya ngono. Niki kiring mleh niki nggih. Lah ya kiring meneh. Kiring mleh, mboten kanan niki kiring niki. Sing saged mendeteksi kiring niki. Nah, sing kiri iki, sing pikir li ayati li qaumi yatafakkarun. Nggih. Ayat Gusti Allah yang bisa nerima adalah orang-orang yang berpikir tuh. Jadi kita waktu tafakur atau semedi itu, otak yang kanan itu tempatnya akal, otak yang kiri itu adalah tempatnya fikir. Fikir, nggih. Yang nyambung ke hati adalah fikir. Nah, mula apabila kita kerja, pakailah otak yang kanan, karena itu akal. Kalau kerja kita Amerika Serikat, tapi kalau ibadah, mari kita Arab Saudi. Ibaratnya seperti itu. Arab Saudi itu adalah yang kiri. Yang kiri. Terus dalam sejarah ngeten, Mbah, di dalam sejarah Islam yang bisa dipahami orang Islam secara umum, pertemuannya antara Werkudara, Bratasena dengan Dewa Ruci, teng sejarah umum dikisahnya yang mana, Mbah? Nah, sejarah umum ya Isra Mi'rajnya Kanjeng Nabi, dia berjumpa dengan Gusti Allah waktu dia munggah di Sidratul Muntaha itu
direktori oleh didoseni oleh Jibril, nggih. direktori oleh Gusti Allah, diwisuda di Sidratul Muntaha. Kalau Nur Muhammad itu sampai kepada Allah. Tapi Jibril itu enggak sampai pada Allah. Waktu zaman Jibril itu enggak ada Sidratul Muntaha, Rasulullah Sidratul Muntaha, Jibril itu enggak mampu ditinggal. Dia munggah Sidratul Muntaha sendiri. Mboten derek. Jadi bedanya di situ. Walaupun selembutnya malaikat itu masih piranti kita, piranti manusia. Maka dari itu lah, maka dengan sejarah ini Sang Ruci Bathara itu kegambarannya seperti kita berjumpa dengan roh ilafi kita. Ngaten, nggih. Kita berzikir sampai ke makom, berjumpa sampai ketemu dengan roh ilafi. Roh idofi, nggih. Ngono lho. Lah itu nanti roh idofi itu yang mengantar kita ke yang naik ke Sidratul Muntaha ya roh ilafi itu. Oh, nggih. Ya roh ilafi itu atau sendiri. Nur Muhammad. Nur Muhammad. Nanti ketika sudah sampai Sidratul Muntaha, yang sampai lagi ke Ahadiyah itu Nur Muhammad sendiri. Nur Muhammad sudah, ya namanya menyatu kok sampai di sana gimana ya? Kalau kita cerita tentang menyatu itu bagaimana? Nggih. Halo. Maka disebut. Kalau kita cerita itu seandainya jadi Akadiyah turun ke Waqdah, turun ke Waqidiyah, itu kan gampangnya seperti orang bikin kopi. Nggih. Bikin kopinya dulu, baru gulanya, baru air direbus, baru itu cerita tentang itu. Sebenarnya kalau dia datang ke sana, datangnya bagaimana sih? Datangnya bagaimana? Kalau dia di atas iki ngendi sih? Nggih. Yang ngono lho. Larinya kiring semua ini. Nah, maka semua itu sifat yang samar. Nggih. Sifat yang kamar. Molo Allah itu tidak kemana-mana. Tapi berada di mana-mana. Positor dumuntot, dhuwurnya di mana sih? Nggih. Berarti akal tidak mampu. Nah, maka kita membaringkan muka di mana membaringkan muka, di situ ada dia. Bagi yang paham. Nah, itu toh la ilaha illallah. Nggih. La ilaha illa anta. La ilaha illa ana. La ilaha illa ana. La ilaha illa huwa. Nggih, ada tempatnya masing-masing. Ada tempatnya masing-masing. Nggih. Gegayutan kalian lampah devolusi. Menika sasampunipun devolusi menika pinanggih kalian Sang Bratasena salajeng dipun paringi wejangan kok menawi kepareng dipun gambaraken sekalian pesanipun sampun. Nggih. Kabaripun Kapur Panunggal. Nah, maka dari itu yang mengajarkan kaweruh atau ilmu panunggal Sang Ruci Bathara itu sendiri atau Sang Roh Ilafi itu sendiri. Maka apa kita bertorekoh itu kan benar-benar sampai terbuka nurun basirnya, sampai kebuka sampai di alam-alam yang sifatnya ke apa itu martabat ketuhanan. Maka di situ kita akan tertuntun oleh rohaninya kita sendiri. Karena apa? Nanti kita akan mendapatkan ilmu dari rohaninya sendiri, ilmu yang tidak bisa dipelajari, diajarkan oleh orang lain. Tidak mampu. Iya. Akal tidak mampu. Nggak mampu. Okay. Maka semua itu mau tontonan-tontonan Sang Ruci Bathara memandang. Di situ ada cahya wolu. Cahya wolu iki mah dibagi loro, ora ngoten no. Sing papat kan sing rupane kaya Brahmakerta, Keputra Dinta, kaya Darunawadi, kaya golek dan sebagainya ya. Terus cahya wolu mah dibagi papat. Sakwise Werkudara manjing sajroning Gua Garba lewat karana kang kiring. Ki mau banjur Sang Ruci Bathara ki takon. Nah ngono. Kuwi apa ya takon tenan jane ngono. Lah iki namung gambare bahasa istilah ben iso ditampa akal. Ben iso tampa akal. Kula Bratasena sakjeneng kita sakjroning Gua Garba apa kang sira dulu ya, Ngger? Nggih. Wah, pikulun. Teng mriki kula namung binglung bilulungang. Teng mriki elang mboten enten kiblat lor kidulitan kula ngandhap kelawan nginggil. Lah gitu. Teng mriki kula namung bingung, kula namung tentrem permanem tanpa sebawa. Pikulun nanging teng mriki kula saged nonton wonten cahya setunggal, urup setunggal tapi warni 8.
kaya Darunawati, kaya Putra Dinta, kaya Kartika, kaya nika ya 8. Oh ya ngger, cahya siji warna 8 mau kuwi diperang dadi 2. Ingkang saperangan kulup iki mau 4 cacahe. Rupane iki abang, ireng, kuning, kalawan putih kuwi perbawane nafsu amarah, aulamah, sopiah lan mutmainah. Nggih. Yo kuwi kedadian saka anasir geni, bumi, banyu lan angin. Nggih. Dene ingkang 4 kulup iki manggon ana ing sir budi cipta kelawan rasa nira. Ya iki merbawane sing ndadekake zat sifat asma kelawan afngal. Nggih. Mula zat sifat amal dununge ana ing ati, wondene amarah lamah sopiah mutmainah ki dununge nanggon akal. Mula yen akale bisa gathuk gelem nampa marang atine, ya kene kemis mujudake menunggaling Gusti kalawan kawula. Kawula marang Gusti wis dadi siji karena wujuding Gusti iki mau sing duwe agama. Nggih. Wong sing patuh nganggo agama ora ngoten. Wong sing patuh karo agama berarti ki mau wis menunggal marang Gustine. Nah, sekarang ngeten Mbah, bahasa hati. Ya, bahasa hati karena kadang-kadang secara umum itu ngarani atiku muni ngene, atiku muni. Sedangkan di dalam hati sendiri itu ada berapa bahasa yang muncul atau ada berapa unsur yang muncul? Bahasa hati itu ada 4. Nggih. Namanya kotir. Nggih. Kotir ilahi, kotir maliki, kotir nafsihi, kotir seton. Kotir itu artinya kerentek. Nggih. Munculing kerentek ki ana 4. Kotir ilahi ki semesti sing duweni para nabi, para wali tok, aku kowe gak kuat. Nggih. Sebab kotir ilahi ki nak ditonton merugikan. Nggih. Ora merugikan to nggih? Nggih. Awake dipitnah kon nampa, kon nyuwunke ngapura, diolo-olo kon jeneng ngapura cabi nggih. Rak iki ora kuat kula jenengan no, nggih. Jadi awake dipitnah, dicacat, dipaidu, awake dikon malik kon welas karo dhewekne kon nyuwunke ngapura, kon nyuwun syafaat karo Kanjeng Nabi. Mesake gawe dulurku kok dikeroyok setan, rene karepe ra. Nggih. Nggih. Nggih ya. Lah ngoten niku. Jadi gak kuat kalau sampean iki nak nggo sifate kotir ilahi iki pada umumnya gak kuat. Gak mampu. Gak mampu. Rentek sing saka Gusti Allah. Kaping pindho kotir maliki. Kotir maliki yo gak mampu. Mampune sithik tok. Sebab napa? Kotir maliki ini kerentek saka malaikat. Padahal malaikat ki perintahe mongkon amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf mendirikan kebenaran, nahi mungkar nyegah kemungkaran. Nah, kita mendirikan kebenaran walaupun nanti enggak poso yuk Pak, poso mesti oh nggih monggo. Nggo Pak salat masjid, nggih monggo. Ini mendiri amar ma'ruf itu nggih. Amar ma'ruf. Tapi nahi mungkar nyegah kemungkaran, yang sudah nyegah kemauan orang lain itu ora piye to? Misalnya di jalan itu ada orang yang membawa botol, nyekik botol. Pak, itu haram Pak. Jangan diminum, diwalik botolnya mengke. Ya, makan hati. Boten diselekane diantemke ndas. Mulai yang namanya amar ma'ruf nahi mungkar butuh biaya sing pira-pira. Ngoten lho nggih. Butuh biaya. Ini ki nggih dipandang sepintas selalu perintah malaikat itu selalu merugikan, selalu rugi. Tapi mengrasake. Amar ma'ruf nahi mungkar wong berjuang to nggih. Rayu butuh modal to nggih. Nggih. Yang ketiga itu ada perintahin nafsihi, nafsu. Perintahin nafsu itu dalam kemungkinan masyarakat bagus. Tapi bagi pandangan Gusti Allah kosong. Karena apa? Dia itu berani melarat tapi gila hormat. Jangan dia sapi si loro. Etan kono yang gawe masjid. Wah sing sisi tak ngehne ben. Wong akeh ngarane aku wong wah suka ngamal wong sing dermawan ra ngoten no. Senajan nak ditakoni wong ikhlas ngoten, Mbak. Ikhlas. Wong nyatane kebukten sih yo. Diculke tenan sih. Diculke tenan tapi jero mriko dengan arkan dengan ucapan ikhlas ngoten. Tapi kok sobelen jero kono jek pelek sanjuan. Nek disanjung senenge pol. Senenge pol. Walaupun ra ketok. Lah niku gila apa ya? Berani melarat tapi gila hormat. Itu dalam kemungkinan wong akeh acungi jempol, tapi pandangan Allah kosong. Nggak ada isinya. Ya, nggak ada isinya. Terus kotir seton sama sekali nggak ada baiknya.
ora ning pilihane. Berarti sing bahaya malah nafsihi niki ya, Mbah. Nafsi iki siri. Ketoke dermawan tibane. Nah, itulah bahasa ati. Nggih. Maka disingkat jadi dua kejel. Di situ ada nafsu sing dadekke munggah swarga. Ada nafsu sing dadekke mlebu neraka. Iku wau nafsu keilahiyah dan nafsu seton. Setoniyah. Ngono. Sing sapa wong hidup ngetutke nafsu keilahiyah, mongko besok mati bakal kusnul khotimah. Tapi sapa sing ngetutke nafsu setoniyah, mongko matine bakal suul khotimah. Nggih. Oke. Lebih dalamnya monggo 4 mata. Nah, Karena ini bagian kering ini bahaya soalnya. bahaya. Oke, kita lanjut pada pertanyaan selanjutnya. Ini dari akunnya Hansip Gandring. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadir dari ngangsu kawruh nggih Mbah, ngapuntene. Badhe tangklet wiridan napa sing pas cocok kagem kula, amargi kula tansah eling kabeh dosa-dosa lan kesalahan-kesalahane kula. Kula pun nyobi melupakan sedantenipun nanging boten saged. Malah sansaya cetha saya jelas temancep teng pikirane kula, matur suwun. Niki nyuwun wiridan sing nganu Mbah, sing cocok kangge ngurkelingan dosa niki sederek Hansip Gandring niki Mbah. Nah, itu semua tuh ya butuh ruwatan atau butuh baiatan. Nggih. Seharusnya ya harus ngadepi dalang sapa nyono iku. Datang Datang kudu biat pada ahlinya. Karena kalau lewat ini bagikan orang membaca buku saja sih, nggak ada penanggung jawab. Gitu. Nggak ada tali penyambung. Nggak ada tali penyambung. Ibaratnya mau naik ke lantai 2 sing jenengan bahas dulu itu, kalau mau naik lantai 2 itu nggak ada tangganya. Nggak ada tangga. Jadi nggak bakal iso. Untuk session malam ini kita akhiri. Semoga saja kita bisa bertemu pada session berikutnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.